L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dins Suriname. Ono sa si Singwis Kepungkur, Kabupati, podo melu latihan nambah kapasitas kanggo pengayaan kaworo, kanggo bestius en staatsrecht, interne komunikasi, tradisional kesahlam dins bestur. Ono tanggal 31 Mei tahun 2022, wis podo nompo sertifikat-sertifikat lan anggone acara iku Bapak Presiden Chandrika Prasad Samtoki lan Wakil Presiden Ronnie Brunswick podo ditanggani. Lal Farms NV sing wis podo duweni pengalaman ono ing babagan produk ekspor budidaya sherry organik, gelem nyembar ake nanging kanggo panyuwunan kebon, ora ditandangi kanti cepet marakake ngalangi produksi. Bapak Presiden Samtoki anggone matur, bakal njoko songko kabinet pap kahanan iku, supaya bisa gampang ake panyuwunan kebon kanggo sektor produksi amarga kanggo kawicaksanan pamerintah iki gelem bantu perusahaan sing disertifikas ono ing Suriname. Ono tanggal 30 Mei sing wis kepungkur, Memorandum of Understanding antarane Bapak Presiden Santoki, H. Grimbrang NV, Federasi van Para Plantages, Suriname Hospitality and Tourism Association, lan Kementerian Transport, Komunikasi, and Tourism, wis podo ditapai tangan. MOU IQ, kanggo formalisasi bab nyambut gawe bebarengan, antarane organisasi-organisasi kang sebut mau, kanggo ningkat ake sektor pariwisata, antarane kang pariwisata ono ing daerah parah. L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu komunikasi dins Suriname.